apa nih? Tiada guna, gak sayang siapa? Betulah. Hup, aku ketek tapi buat apa yang ngono mas? Rumah saya kok yang ini, Sri pergi ke pasar. Alhamdulillah tukang bebek, tukang pilih laris, laris. Aku diguyu terus kok isin aku. Ora. Ini mas dikasih wonten taman jeruk, monggo Mbak Happy sini sayang. Berdua ya. Tiada guna. Oh, ya, loro-loro sekaligus dua. Iya. Bariki ya, persiapan untuk Yadi Kudus dari Pati satu organisasi. Wah. Ya persiapan ya. Apik-apik. Wah, apik-apik jelas enggak? Salah. Soalnya iku malah saiki. Lah, Dik, lagumu apa, Dik? Bojo biduan engko, Dik. Tenang kok, Dik. Tenang kok tak paringi. Iya. Tak lewek kabeh. Sik. Sing ngene-ngene lho bareng. Pak, nanti Pak. Wah. Iki biduan ta apa? Gak, begenge legi. Pak, sing ngene barang iki lho. Biduan tapi lunga karena apa iki? Pak. Aku seneng kok ana ayune. Kene. Lah sing ngene barang iki. Lah. Apa-apa, ora usah cawis-cawis, ora usah ge pemolok iki masane. Iya. Masa. Iki. Adik durhaka ku ngene iki masak. Lho, adik iku mak. Sedanten sami slamet mboten kedalangan setunggal punapa punapa. Amin. Slamet dengan slamet ini menika menen inggil kembang. Mboten dalem menika mugi-mugi para mengene slamet, slamet. Wes. Lho, kiku kok gendeng banci kok Mbok Ruqyah. Kok edan kek ku. Banci Mbok Ruqyah yang malah lanang iki kok. Wah, iki nek ngamuk malah lanang lho, Mas. Iya. Sikile lek kebo kandhane liyane do nganggo stoke ngapik lho. Wah yo cah iki astokinge kok ireng apike. Iku trae kulite sing ireng apa? Sikile kaya sikile kaya doran pacul. Ayo wong aji nek rene aku tunggal. Aja sembah ngono lah. Yo mau wis dilem ibu-ibu nok nggon kono. Sikile apike gagal. Ya ya kene ayo le jalera. Ayune. Aku jadi kudu. Banci kok dasi kaya bokong ketek. Api ngeri, api ya mas. Ini ki pengapes aku hilang ini. Apa? Ketara ini baru udah tawan, ini bandnya melempung. Ditupi. Anak penyanyi di klotok ini. Orang serawa kok. Banci api lu mau oknam ini yang ini. Ayu ngono. Dadetan. Bojo. Apik ndas, apik ngono, Mak. Ya, janan. Mirang-mirang nopo. Ngene lho, Mak, nggo ngene malah kaya brimob kowe. Hah? Kok iso ya brimob iku lho. Wis rasa nganggo ngono, Mak. Aku wedi nek nganggo wig. Masa? Iya lah. Banci kok apik unik ya. Yes. Tenan lagi iki. Iso unik iku lho. Iki lagi banci botak iku. Heh. Iya. Kowe nek cara lanang nek kaya Pak iki kowe. Eh, bandwe dikrokoti yoker. Saja ngono ngene iki bathuke kena nggo nyithak botol lho Mas. Dek iki tak ge meme gabah iku langsung sedina garing. Garing. Asam. Le! Sik to, kowe tanpa rambut terus wajah maleh. Maleh ki maleh kaya kirik. Pak, kirike sinten iki? Monggo dicancang. Ditebok-tebok kiri carica. Aja ngono to. Aja tak siap aku, Dek. Wong ini ku nganu ku dok tak kek nganu. Sao rasa api ngene disotek dan melebu Indosiar. Bisa ngono. Dek ini yang melebu Indosiar apa? Film karena. Tak template ini go iku lho. Iya li emang ku template aniki. Anda ini bocah iki anji bawes ben gila. Alah. Banci kurang-kurang akal. Astagfirullahaladzim. Aku ndak kaya Suminah nek lunga derep. Ya aku ndak kepiyenu ya, Pak. Ora apa-apa sik, ora apa-apa. Ayo. Assalamualaikum. Ya ahli kubur. Halo, anak
anake sapa iki? Lah, ya ampun nesu lho Mas. Nesu Mas lho aku. Duh aku lha cantik lalang koyo Marsya kowe ngene. Cantik. Iki banci cantik cantik. Banci kebiasaan mercan ya. Iya, sumpah cantik. Cantik ya. Iya wis lah. Ngene-ngene lah cantik. Sing penting bahagia. Iya. Mbak Tia sake mbok 50. Assalamualaikum. Lanange inilah ora inalahi. Engko tak patak nek iki kene. Kowe kuwatir nek inalahi. In wes ayo iki kok lak kapan? Aja dadi sopet. Apik ndase kaya lampu dop neon. Apik. Dadi pateni iki lampune lah. Lampune ndase wis kaya lampu kok. Iya padha. Kok kayak jin boker ya tuh kayak jin tomang mas. Halah ya ya bos. Nyuwun sewu, iki gak ono tambahi apa piye sih? Ono. Masa iki sik didomong pirang-pirang mengkene. Mbak-mbak sing cantik-cantik cek. Banci kok ndrepes. Mas, Kang, ya awak Kang aku. Hey, dan. Bumi kunjang kancik langit klop-klop katon. Wes reoke wis lebar.